Sida temu tenan ya nak ya. Muter-muter sidane temune ya lara ati. Sidane ya lara ati. Jan iki jenengan mau kandhane mboten sapolah kathah-kathah, ujung-ujunge ya ndak lara ati. Iya, tenah iya nak. Jangan berekspektasi tinggi, oke? Jangan terlalu berharap. Yoga-yoga kuwi. Aja berekspektasi lebih, jomne karo penyanyi-penyanyi ngene iki. Ndak endinge iku ya lara ati. Yoga kuwi ya? Nggih. Rungokne, sapa to, Kak? Oh, tukang tipung wi. Aja ngono, Kak. Ngatur ki Panuwun Mbak Yulia ingkang sampun ngaturaken